yang niku. Nggih, kok kok tipe cek ning butuh ora patek seneng ngoten iki. Wong itu kudu ngene. Nah, nggih. Cek enten pilihane. Apa yo. Payune kan dia. Tadi. Orang biasa. Betul itu numpai nuntut badan Enggak, Kak. Hilang mata kabel. apa? Medo. Lu ngongkosin yang Wih, 2000. sama kamu itu punya kalah kita kan berarti kita mulai kita kan kalah kita mulai Bukan 2000, yang 16. ke yang 16 Kayak ongkosnya 100 kan. Tapi yang harga mulai. itu berarti itu yang 16 Nggih lho. itu kalah Kadang kala di sisi tak payah bisa pagi bukan sebenarnya. Ora payu. Ada ni, oh ini bukan dia. Lalu buat usaha apa yang terus. Dia kembang kok. Dia payu. Itu ngilang gitu. ini dengan itu tujuan mendong kita tetap dirasi cepat kan pembahasan kalawat oleh 14 ini dia cepat mau kena cuma rugi yang penting Ini kudune rugi. Ya aku ora apa. Bakul lah zaman itu. Wah, ora satu titik. Aku ora apa. Ayam. Wiguri. Nah, ayam udah cepat. Nah, nggih. Pokoknya nek tekan ya aku ngerti. Ampun nyerah pun. Satu saat hanya rugi besok gimana pergi. Lah orangnya lah lah wong cek nek rukun. Goleki saka ngendi wong tani wis ora mampu. Iku Nogone. istilahnya ngaten niku petani dereng tumbas, nek petani pun nyerang pasti golek jeneng matur dan dagangan mesti Digoleki syukur ora digoleki golek. biasanya dengan lu rezekine ben griya. Iki kalau sekiran dereng adange dereng mungkin adange pun komplit mesti boten wonten wedhuse mesti tengkan. Entah tanya nek loro kan cukup pas. Betul apa yo. Wah, gawe barang iki. Wong musim iki nggih musim sulit. Ora dhewe iki sulite. Tinggal betine Ini enteng menawa. Ini kecil buatan grenis, kecil buatan yang ngarep ini kayak apa? Peto orang itu nonton nih, kecil buatan yang ngarep Petro karo
kita itu apa wedhus itu Pak. Kita sampai Mandi kok sih tambah anu dari sewu. yang kan lanangnya sing dikasih kan telu. Jangan berkain nanti apa-apa. Aku ya lagi ndak tenan lagi nang ora lem. Keng kulon itu itu nanu. Konaken. Keng paimen itu. Yang bener lagi mah. Oh, Burung pati ya. Rai. Burung pati. Ini pakannya saya yuk. Jenis godong, walam godong. Yang ini pak, mati. Dua sih orang saya benar betul sih. Dan nyokot siji. Terus nopo tuh jenengan no. Kemudian itu betul ya. Sekilo cilik-cilik. Nah didol enten pasar enten pagi. Modalnya. Oh, cilik-cilik. Bu sikile niku cilik-cilik ngoten. Lah nggih. Nggih kados menjangan, kados kidang. Disene. Nang dioleh. Sekoter tomo ya apa ngerti lho dikai koncone ngono. Lah iya Pak ya nang. Nggih eta sami kare minto. Oh. Ketidal. Lalu mungkin orang laran ngawin ini di tuku balu kah itu wajibnya kayaknya tanggul wanangan nusa dua seminggu kirapannya tuntun nurut kayaknya ram saya lihat lah saya Eh gede. dengan dengan main tuntun rene kirapan nurut teh Justru ana gede sing ana gede si. Nek kan kudu rupane. Gede Pemakai niku. gede kita amin. mulus pak gedene Oh iya. Niku rusak rumah. Lu gendeng niku mboten enten sing mutu. Duwekane asbes biar dia udan sekarang jenengaken dhuwur ngene wae. dandane inggil saestu lho bengkare. Dan lanang sing setunggalne Pak biasa tenan. Walah Kalau kena rumah wedhus ta. Dhuwur. Wong lemah wedhus. Mana telu ya. Urip api-api wae. Amin to. Nggih. Saya nang dek. Tenan tak seneng nek rumah wedhus. Sinungan trai. Wong wedhus oke yo lemu-lemu. Lho wong Ya si Jumar barangnya pra iyo rumah pakan ngomrat pamlet ya lemu. Kan beteran. Nek mboten lemu nggih. Purun manat niku. Iya. Nek Jumar ndelingan kene lemu niku pras keng pakan. Waduh si Jumar kepiro. Ning cilik. Sapi itu lho melemu kok mbone. Nah, aku lemu. Pak Jumat Nek ning cilik wedhus. Lah aku ki ora ngerti nek enek ning cilik. Ora nek Nek resor gedokan. Heeh. Nek resor blabak. nek Jumar ki mergo kandang. Lah kan loro ngene ana iki ning Apa tuh, Ge? Lah kok Tak diklet olehke julit cempeng. Nek payone ki gendeng ya ora. Ayo didek klet. Iya. Oh ya gendeng pirang-pirang iki tumpang yo. Wong tak kirake mono kene tak tawani gendengku ning sor kambil kedeng ya ora gelem. Ora gelem jibo, megah dek ora gelem pun Di kon nganggo iki yo wegah. Akhire dienggo ponijen kok kudu. Lah iki. Oh iya tak tawa. Iki lho timbane deklet gendeng iso ngono. plastik salam yo. Malah ya ditok nganti Kene sebentar. lanange pan ngeset uneng-unengane. Weh, Ning wis mari. Pak Jumat. Nggih, pan ngeset Lah uneng-uneng. nggone lantoke ya entek. Ning siji ditoke. Ning siji ke unyeng-nyengane. Nek ngono aku mati san. Kono warman dogon andeman. Mane kon aku ya Walang ketok ngono wae. Tak semprot ku ora gelem mangan. Kalau juga lencong-lencong ke iso mlumpat. Kok ada ke wancung ada. Ora kok ketemu mawon. Bun-bunnya mboten Aku tenang. dadi lho. Wisaran yo gelo tambi anu, ternyata tak lumah-lumah. Pas entuk ambil kok Kuwi terus warman kuwi di semproti aripun. muat sate iku awet gila aku ora. Engko nek kok ora Lah iya. Kan keluarga namung abang ngoten ning lagi wedi kula nek dianu. Lah kula semprotin preh tenan. Mumbul-mumbulan kelicatan. Dengan anu sing gedhe dia iso mlencong teng dhuwur kandang.
Dek nyemprot pisanan sing anu. Nunjukkan kandang itu. Tontok ngono. Langsung anak podong kuat-kuat. Kulo angkat sikile ngarep, luncat neleh. Makane bensin nek tabung. Iku tambah ambune ki ram tebuli. Nggih nek apa ta tuti koyan bensin. Walah ambune kok. Ora betahi. Nek aripo ora mambu. Pasta kepari ora. Aku nek ning kono ku seneng pasta nganggo ngobati sing anu luka-luka niku mas. Aripun Ora pati klujutan. Nah, Pasukiman kira-kira rodok gatel. Diguyang aripo, mlayu tenggen nggen kula nu. Klingkang-klinge tak kena jaring. Munggah meleh asat, didus neh mati lang kenemenan le guyang iki. Masa. jane pre nyang pori-pori. Gunung Pasukiman iki kira papat guyange aripo, wae ngene pre panas. Mudar kabeh papatmu. Aku ki ora tak guyang. Guru tak semprot. Wale mlayu. Kuwi rek ki sambate kaya mbola bareng neh tak semprot neh pendak dina let sedina. Ki bareng pendak dina ki ndak njekak